kita lihat ibu-ibunya cantik-cantik, yang depan udung coklat, wah towek sing coklat ya, towek ya. Tapi yang belakang masih muda. Lah iya. Tapi nggak apa-apa, yang tua itu malah utama menurut saya. Utama sing nom-nom ketok isih ayu-ayu, sing tuwek-tuwek nyaprut-nyaprut. Seto. Lah sing nom saiki ketara seger. 15 tahun 20 tahun kas. Ku ya padha karo sing tuwek-tuwek padha ae karo bahasa. Kita bor pada malam hari ini supaya awet muda. Nadane sing enak aja nganti ngisini-sini. Oke, ya. Apa? Omplong. Ya omplong. Ya aku mau kok anu apa ki ning kuwi lho Simpang 5. Nyapa? Mau mangan sego mruwet iki. Sego apa to, Le? Sego liwet. Nyapa kok sego mluwet? Sego liwet enak. Aku terus tapi ras do mangan aku mau. Lah nyapa kok ana sego gandul. Wah, lha kuwi segone teng gandul mangane piye aku lho. Sego gandul maksudnya iku nasi, bumbu gandul. Lah iya. Bumbune sing gandul. Oh, bumbune digandulne ngono. Berarti awake dhewe mangane